Mugi kaliyan nggih dijangkung. Kula kepengin gadah pusaka saking alam arupi pring ingkang sae ingkang saged damel pring unik ingkang saged damel sarana tetamba tapi nawa kemawon. Nggih. Wah, niku. Nah, kayake junjung derajat, alhamdulillah. So kapan-kapan tak kethoke wis mung tutup wong ae. Gitu. Bukan anak liyane. Wis ngono wae. Kenane sarana ya wis munggahne derajat lan pangkat sing maune wis mek aku ki wong tani, wong nelayan, penggaweanku wis ngono kuwi tok ya. Oke. Sapantungane donga-donga. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.